ingsun duwe rasa. Bakal. Lho pul kendangan pul. Oke, setelah panjenengan semuanya kami hibur dengan kebiar atraksi Jaranan Buto yang mana diaturkan oleh panjenengan pun Mas Pendik Prabowo juga oleh Radita Dananjaya dan kawan-kawan. Kali ini untuk nyirep suasana, untuk menghangatkan suasana, mari kita saksikan olah kridat dari para bidadari cantik KPJ Budaya Bergoyang. Yo. Yuwidia dan Buh Sopolali belum berpelampiasan. Saya kira dewe tidak turunin logok. Sugeng dalu, sugeng pinanggihan kalian seni campur sari campur ya. KPJ Budaya. Sugeng dalu nggih. Halo. Pak Sarung saking Karetan, ugi Pak Seman, Bu E saking Barurejo. Mas Piko saking Muncar matur nembah nuwun rawuhipun Mas Mbak Uul. Endi wonge? Oh ndelik. Spesialipun kagem Bapak Ibu kalih mas-mas panitia sedaya. Nggih, spesialipun kagem bapak-bapak nggih.
Sing badhe nyuwun lagu Jawa kula aturi minggah. Munggah, Mbak. Mas Oni sugeng dalu. Sinten malih? Oh, mas-mas YouTuber wis pokoke kabeh. Jelas sing kono diusir pindah rene. Kencang lah caranya. Ojo mung isun hang ngrasakaken jerone kangen ngrumangsani sun welas riko ari sing kereket rungokno swara ati hangen-hangen liwat kendeng iki ngaku tombone kangen setino tino riku nono kapiare ojo mong isun hang tuwe kangen ojo mong isun hang masyaring kono riku ndiwase ojo mong isun hang tuwe kangen ojo mong isun hang ojo mong isun ngrasaken jerone kangen rumangsani sun welas riko kari sing ngreket ngokno swara ati liwat kendeng iki nganggo tombone kangen setino tino riku ndiwelase ojo mong isun hang tuwe kangen ojo mong isun hang Duiku mung rasa sayang, duiku mung rasa sayang, nganti nyawaku ninggalke roko, rasaku ora ilang, tresno ning jero dodo, sing tak jauh impian aku rasuke bondo moyen digawe loro sampai dati nafasku mau kowe sing tak tunggu ora ono liyane sing ning atiku rasa sayang nganti aku masih
dalu sugeng rawuh Mas YouTuber. Spesial kagem Bapak Panitia. Kelap kerlip lintang ana ring awang-awang ngengetaken ison rikala ambiriko samilire angin ana ring kaya bengi nambahi sepine ati hamagi dewekan kelap kerlip lintang ana ring awang-awang ngengetaken ison rikala ambiriko samilire angin ana ring kaya bengi nambahi sepine ati hamagi dewekan dalam sarasane ati pengen ketemu tapi sing bisa kaya tini maksa ketika ngarep nopianyu tiang teko kanan iki setengah mati wong riko bisa namjani sayang riko saiki nang ngendi wes suwi son nganten-nganteni kelak kerlip lintang ana ring awang-awang ngengetaken ison rikala ambiriko samilire angin ana ring kaya bengi nambahi sepine ati hamagi dewekan Dunalang sarasane ati pengen ketemu tapi sing bisa kaya kene maksa ketika arep kepianyu udan teko kangen iki setengah mati wong riko bisa namjani sayang riko saiki nang ngendi wes iso nganten-nganteni Mbak Ulfa, kula aturi minggah. Mbak Ulfa. Sekali lagi kami ingatkan kepada seluruh pengunjung Pasar Beringin, terima kasih hadirnya panjenengan semuanya. Namun sekali lagi kami ingatkan buat panjenengan semuanya selalu jaga jarak dan juga patuhi protokol kesehatan nggih, demi keamanan serta kenyamanan kita bersama. Dan juga untuk hari-hari berikutnya di saat kita ingin mengadakan sendera tari atau gebiar kembali dapat terlaksana secara aman, nyaman dan tentram nggih. Matur nuwun. Monggo. Monggo Mbak Ulfa. Mbak Ulfa. Monggo. Tuan rumah Mbak Ulfa. Mbak Ulfa. Monggo monggo. Pokok iki engko lek anakku nangis tanggung jawab dirimu. Oe, oe, oe. Oe. Sik ya, Nduk, dilutae. Sugeng dalu kagem para YouTubers. Ugi sugeng dalu niki wonten pamundutan saking Mas Imam Tohari. Spesial buat PDI Perjuangan. Kasar rek. Ugi spesial kagem masyarakat Sembulung. Ngapunten niki kalah ayu kula kalih niki. Iki jan ayu banget teh. Wedok. Oh iya. Mbak, tapi gak gawe siung lho, Mbak. Tapi gak siji gak gawe siung.
Monggo Mas. Spesial Bapak Semar ugi ibuke. Sing kira ana welet kadung sing ana genine sing kira ana welet kadung sing ana wong apa-apa aja memangan wong riko alang-alang aja golek perkara engko tak apa tuyas melonyot tuyas jadi ancur urip ison sugeng dalu Rama Maon sugeng mirsani nggih. Ngono rasa jagoan ati emanan temenan ambiar yang pangkatut yang yang piayu adem rasa ati ayo tentrem umya-umya ngono rasa konena manen menang kena sing ambiar gampang katut gampang lolot yang banyu adem rasa ati ayem enak turu tentrem umya-umya matur nuwun. Mak Jana monggo. Sugeng Oke, juga kami haturkan selamat malam sugeng rawuh kepada panjenenganipun perangkat dari Kapolsek nggih sugeng dalu saha saking Koramil sembah nuwun rawuhipun derek panggai bagya. Oke, dari perangkat Desa Sembulung juga terima kasih hadirnya panjenengan ikut membantu dan juga ikut berpartisipasi. Monggo.
MC niki tak wasi. Ket mau ki lho nang ngendi lek ndelik MC ki lho. Lah kok ora ditutokne ning kene ngisi-ngisini wae. Golane ya nang. Golane iki memburi aja mengarep. Lah lek mengarep lek ngene-ngene kok. Lambangan digagalkan. Aja Ini ya robo pindah sembulung golek mulai. lah. Ayo. Mi. Goyang deret. Sindene sik mangan. Wih, payake.
sahur. Sugeng dalu. Spesialipun kagem mas-mas YouTuber. Kawitan ketemu Riko nong pesisir wetan laring ganteng hanggawi ketyanan sepisan ketemu Riko ati maki demen lali mangan lali paran-paran dalu sing bisa turu yo katong katonen ati sing bisa Spesial kagem Mas Panitia, Mas-mas YouTuber kali Mas Ipul. Mas Ipul, Mbak.
kae lo. Buri kuwi. Ayo pul. Durung nganti garing jatuh sing ning atiku teko-tekone sliramu nambahi lara batinku aku ora percaya nanging kabeh iki nyata jedone ngarepe mata yen sliramu kuwi citra panas-panase srengenge kuwi kang ngeliti awak iki nanging sepanas rasane ngati nyawang kedadean iki ning jero dodo yen pancene wis nasibku kudu pisahan karo aku ora percaya nanging kabeh iki nyata cedhok ning ngarepe mata yen sliramu kuwi citra panas-panase srengenge kuwi kang ngeliti awak iki nanging si panas rasane ngati nyawang kedadean iki lunga aku sing kudu lunga tinggal batinku kelara-lara ra bakal awakku iki bali nemoni sliramu lila aku iki wis lila senajan lara ning jero dodo yen pancene wis nasibku kudu pisahan karomu lila aku iki wis lila senajan lara ning jero dodo yen pancene wis nasibku kudu pisahan karomu Malah ning mburi wae ning ngarep ae. Disane sun duwe rasa demen nyang riko yo tawe mong sedelo ketemu nih barang diane
kadung mula riko hangson welasi sun kepengin kaki caremno wasiki disane sun duwe rasa demennya ngriko esemi apa mula rupane bisa kyawe sontia diwase sondo turu nekati ngimpi sondo marep katono ring ati kadung mula riko hangson welasi sun kepengin kyake carepno wasiki tonggo turu nekani ring ngimpi sunggo merem ngatono ring ati kadung mula riko hangson welasi sun kepengin kyake carepno welasiki Wah, sahur. Ayo Juliana yuk nyanyi yuk. Wah, sahur. Sahur. Mawar hangson rumyati mekar nong liya ati kembyangan ison sayang rini nancep nong seru
Kemasan nggih. Hah? Spesiale kanggo Mbak Widya. Request wong ngene gini. Tuan rumah. Kadung sun iling riwayat pengen ake cerita lan ake kenangan make jangget nong pikiran tapi saiki mongkari kadung seniling riwayat pengen ake cerita lan ake kenangan masih jangget nong pikiran tapi saiki mongkari angenan saiki isun mau bisa ngangen lare hasil peniti angan gula manis masa lalu tapi sayangnya pedot satu runge tuye untung mau pisah nasib rumnya sampai merocok janur kuning kadung suniling riwayat pengen ake cerita lan ake kenangan hang make jangget nang pikiran tapi saiki mongkari angan saiki isun mong bisa ngangen lare sing kene tiangan mula manis tapi sayangnya pedot satu runge tuye nasun rumya sampai merocok janur kuning sampai merocok janur kuning sampai merocok janur kuning monggo Mbak Sinden. Oke, terima kasih atas kebersamaan kita. Dadah. Terima kasih atas kebersamaan masyarakat semuanya yang hadir pada kesempatan kali ini. Terima kasih kepada Karang Taruna Dusun Kerajaan Desa Sebulung, Jika Kerajaan Desa Sebulung. Terima kasih atas partisipasi kepanjenengan. Buat para penari-penari yang handal yang sudah ikut bersukaria, berbagi rasa, berbagi kegembiraan rasa. Kami aturkan banyak-banyak terima kasih. Semoga kebersamaan kita berkah dari ilahi dan juga berkah dari Tuhan Yang Maha Esa. Kami aturkan selamat malam. Mohon maaf apabila ada kesalahan yang telah kami lakukan, baik itu kami sengaja maupun tidak sengaja. Kami aturkan selamat malam. Om Santi Santi Om. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sedelo ketemu nih arandiane Songgo merem ngatono reng ati kadung mula riko